3, 2, 1 Sokudo Mataram. Rahu rehu rahu ya. Iya. Sang Hyang pepet manggapi sesarane dherekaken beksa kuda Mataram minawiji saking desa wisata Krepet Sendang Sari Pajayan Bantul Nyayu Jakarta. Yo. Kacondro menika tawananipun Bapak sekawan saking keluarga Beksa Kuda Mataram. Wondene pawang menika kaasta panjenenganipun Mas Suryanto Momos. Ingkang asesilih si pawang ganteng. Wondene ingkang dados cucuking prajurit. Dalu punika kaasta panjenengan Bapak Guru Nur Rohman ingkang rupanipun bagus uleng-ulengan. Wonten ingkang sisihipun dipun aturaken panjenenganipun Mas Andi. Dalu punika ugi wonten tukang kebun saking SMP Telu Pajangan Bantul. Menika Mas Suyanto ingkang rupanipun bagus gagah pideksa sak meter punjul pira wis. Ingkang sisianipun menika saking Padukuhan Mangir Tengah, Mangir Lor, menika Juragan Kayu. Bapak Ibu ingkang badhe nyadhiak kayu supados menghubungi Lek Jodin. Wasana sugeng amirsani kanthi para kaning atur kula. Beksa Kuda Mataram, Gepro Audio Sound System. Ora tega rasane ngatiku Ya iyo meninggalake sliramu danyo idamanku Tansah katon esemu awe-awe rasane atiku. Ya iyo Angele ngake
rasamu meleku aku titip kembang mawar biru Ya iyo iyo ya iyo oh penono minongko tondo katresnaku Beksa Kuda Mataram Beksa Kuda Mataram, Beksa Kuda Mataram. Yuk. Krishna Dut. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bos.
ya. Wis. Nalika ing wayah sore gawa mung katon esme ayo amung tansah gawe awe Ya. ledo
Yos. Ya. Hei ya. Yo. Wes. Dari mana datang kalita? Dari Solo turun ke Kali. Lah. Yo. Hei ya, hei ya, hei ya. Hei ya, hei ya, hei ya. Wes. Hei ya, hei ya, hei ya. Hei ya, hei ya, hei ya. Wes.
Yuk yuk. Yo. Ijo-ijo aja diundui Ya sing apa? bojo aja dirusui Bener. buka iki ana jajan Bener. Pokoknya pokok ingin Ho. Yuk yuk. Dong mendung cemundul lombok Heeh. buka laci ana jajane Bener. durung-durung wis ngundang simbok Iya. durung mesti dadi mantun Yo. Wes. yo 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 ya Ha ya. ya ya Ha ya. ya Ha ya. yo Wes. Yos. He ah he he ah he he ah he he ah he he ah he. so bakso Udo Mataram ya Original. Kipro Inderono ya Yo. Regetek. iya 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 oh iya iya Regetek. Jos, jos. Yes lah, waduh, yes, dilestarke Mas. Yuk. Iya, iya. Gandrong-gandrong marang putri sangka langit. Viko, Viko. Lapo pono sewanto Oh, iya. raja muda saking Huh? batasan Huh? Pranata Huh? Amoden Udoyo Gandrong-gandrong Wes. Ya. Lapo pono He ah he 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 he ah he. Yo. Udo saking tantar angin kang tanyata umpoten upaya Yeay kaget sih Iya. luar biasa sih ayo mas Wes. Yes. Yo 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 yo. Nggih, satripun Blumbang radi mundur. Nggih. Ah, niki wis celenge wis arep metu niki sabar, nggih. Ah. Nggih, Mbak-mbake niki radi mundur sing rada ayu-ayu mundur nggih. Itu dadi adus seneng gitu. Yo. Ya. Iki kok masak aku mah medeni to. Dipacake liyane do bagus kok kemarin tak ngono. Ngono mau ya Ya njaluk lu aku. preke nek diore-ore iki njaluk diore-ore sing rada bagus ngono. Aku mah Aku mau le nembung ya aku didandani, Mas. Ngono. Aku dadi jewewek-jewewek kok. Ngene iki meng ono ning Beksa Kuda Mataram lho, Oh, Mas. iki biasane iki wauke beksa Kuda Mataram. Alah, iya, Melu no. ora iki. Kirek. Kirike pakane BR ki dadi Ah, gedene iya. sakmono. Yo. Iya. Kulino mangan. Ya. Biasanya apa mentune? Biasanya gue guntang gitu. Ya. Lintang-lintang apa? Yo. Iya. Wah, carry. He ah he he ah he he ah he he ah he
Yo. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingkong. Graya-graya saeko tong kantong bolong. Adi gadang adendang goyang Semarang. Iringane benang kendang rebab kembang. Ilang samar atiku ora sumelang. Anora cemplak ngandang goyang Semarang. Iya. Lagi ora diwadahi to mau. Waya mau ki Mas Abdul. Iya. Duduk. Klintong-klintong numpak andong ngabel klingkong. Klingkong. Gaya-gaya saeko tong kantong bolong. Adi gadang adendang goyang Semarang. Iringane ora sumelang. Ya rene matoken ingkang saselipun Blembang radi mundur. Nggih. Goyang Semarang. Nggih. Yo, Yuk. terima kasih. Sama. Wes. Wah lumayan iki lumayan. Woi. Pokoknya tinggal mati perteni. Lumayan entuk saya itu biru-biru kok. Kena gue nongkrongnya madahmu. Iya. Wes. Cara atensi sikrasi ngiu-ngiu jangan korek kater playun lumayan Sono suwi saya banter banget. Sebentar si korek betul cinta. Niku pun zina. Nggih, aman-aman beliau. Yo, beraksi. Wes. Mada wedi penontonnya gitu. Yo. Wah, lumayan. Bener. Lumayan nih bendaharane gitu.
syukure keteter banter playune suprantine si teji ngecece soyo suwe Saya bater pamrayone Siti cimbang keteter sikore mata ajine yo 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 hara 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 ios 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 Yep. Iya, monggo, tak telepon mlebu bang rada mundur. TKT aman banyune repate akeh to. Si. Yo. Sora Wes. Asarane batyo Sing ora tabrak celek. Iya salah sing wong ora arep nibo kok dijorokne gitu. Yo. Yo. Oh iya. Paksa mudah Mataram lho. Reget ya. Yo. Yo. Yes. Yo. Luar biasa sih. Yo. Wes. Iya, gue mau coba. Iki jane arep nyelek. Sak kecekele. Jane. Yes. Yes. Aku ki jan mbok mangke. Liran sikik, Mas. Mas, 50.000 mau nggo tuku wadah iki, Mas. Kita ele mesake kok mawut-mawut. Bapak sinten mau, Pak? Pak E. Monggo Bapak. Ki monggo sing kepareng badhe menyumbangkan suara emasnya. Oh, tak bawanane sithik sedelo ya. Oh, bawa bapake Mas, monggo. Saben bengi. Ya. Bawa, Mas. Saben bengi nyawang konang ya. Oh, nggih. Ini pangunten. Caping gunung iki. Nggih. Matur nuwun Mas Gatot, Mbak Ayu. Ayo. Keamanan, Slow, keamanan. slow, Mas. Sabar Mas. Iki bolo dhewe, bolo dhewe. Sabar. Keamanan monggo. Mas. Mas keamanan. Niki dilanjutkan apa mboten? Nggih. Bapak keamanan. Monggo Mas, Pak. Bapak keamanan monggo. Sabar. Konco Dewi. Matur nuwun untuk konco-konco seni juga yang malam hari ini hadir. Yang bukan anggota. Yang bukan anggota. Monggo. Kasuwun ingkang selain anggota monggo. Kasuwun dari belakang pagar menika, dari Slow, Mas. biar aman nggih. Kita di sini seneng-seneng ya, Iya. Mas. Mesakne sing kagungan dalem, Mas. Iya. Mesakno sing kagungan dalem. Ora apa-apa, Le. Enggak apa-apa. Pripun bisa diamankan, dikondisikan ya? Ampun ya, Mas ya. Oke. Mas keamanan terima kasih. Iya. Sudah ya, Mas. Oke. Kowe iki yo nang kene mau bolot kene ya ngewang-ewangi keamanan kene lho. Wis sabar Mas. Ya, sudah Sabar aman. Isal. Sabar ya. Isal sabar. Ya. Ya Mas. Iya. Sabar. Kita jantel lagi ya Mas ya. Kita di sini hanya menghibur. Kita nggih. seneng-seneng ya Ampun Mas. gak nggih. Ah. Monggo pun jagi keamanan pun nggih.
Slow ya. Sinten sing damel rame, damel kisruh mengganti biaya gentosi bapake. Kang Agung Dalem. Iya Nggih. Mas. Nangga Nggih, goyang nggih. ngene iki ora nganggo Iya. duit setitik Mas. Nggih, pokoknya. Yo, ikut joget boleh tapi di luar kalangan. Iya, Mas. Nggih, tetap kita gameli. Yo. Yuk Mas yo. Bekso Kudo Mataram ya. Monggo Pak. Saben bengi nyawa Iya. Iki mbangane sing kono sing doname tak jogete. Ayo Nduk, kene joget kene. Ora apa-apa jenggleng to iki Pak. Monggo jengglenge Pak. Mas. yen memacang Tetap jaga keamanan Mas. mengkaro janur kuning. Wes kono ngene Nduk, ora apa-apa Nduk. Wis. Ayo, aku nek dadi kisruh aku ro kowe Nduk. Iki nek kisruh aku ro kowe iki kok. Heeh. Kembang wae weton kanggo nong Sumpah, kula grogi Pak. Pripun? Ternyata wah suarane wah. Isin jane. Yuk bali wae, bali. Yo kuwi wae iki saya sempit tuhanku iki. Aja ngono kuwi. Ayo. Apa cinta? Ayo Mas. Iya. Serve. Dangdut ke Mas. Ayo. Kowe iki ya sing sabar. Sing sabar. Ayo, mbok iki mangke lek metu kon madai men dadi ra marai ingin. Lho. Iki kok jerak neng kaya aku malah jerak ngono. Iki malah nek segawone iki susah nono. Oh iya. Panas otak. Aduh Kang Mas, napa saestu to Kang Mas? Ya ngesu. Ora. Panas udan ngeleng-ngeleng. Yes. Capek gunung. Asik. Ayo kodhae kene. Wah, nek kok dadi kok kuntul. Yo. Iya monggo Pak. Wis mesake iki lho Pak keju tenan terus. Lah iya. Oh, iki sing ndredeg kene apa ngendi? Oh, gede banget edan. Ndi? Oh, wah. Marahin nafsu. Ora. Iya Pak, monggo Pak.
Nadyan waton saraton Swara surling kumandang sarane ngetan baling ngolon apa setya nekalakon heno manet banyu tenan ora mulane le do ndeloki ora ndomblong ndelok banyu tuwasno pripun le nonton ngene aku anjo mapyuk tenan to jenengan niku kok wis kandhane kok celak mlumpang rada mundur ora malah njono sing kemu Dek jaman bertuan jur kelingan anak biyen tak obati ning saiki ana mangsaku wong kene iki sing marai blek kok ya jane bener ya Mas Gur gede. Ya Pak ya monggo Pak Tigong ya. Lah jane enak tenan. Iki Syukur bisa nyawan Syukur bisa nyawan gunung desa tapi rejo Pro Audio terima kasih Bekso Kuda Mataram Desa Wisata Krebet Sendang Sari Pajangan Bantul punya
Mangke panjenengan nyuwun ingkang kagungan dalem gitu. Nah, mangke ampun ngekrek gede kula. Niki wis. Aku bolot dhewe. Oh, ayo rawani. Oh niki nggih sambatan. Lha piye ta? Sami kula ya sambatan. Iya. Mboten napa-napa betul ampun. Iya Pak ya. Syukur bisa nyawa. Gunung desa. Seribu kata tak terlukis dalam dada. Di Malaysia kekasihku, aku rindu. Bandung Selatan di waktu malam. Lubung Sutra Mega Putih, Laksana Putri Lenggong Kencana, duduk benar di atas kekasih. Bandung Selatan di
sayang Rasulullah. Iya. Ya, ya, ya. Woi, iya. Iya, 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 iya. Iya. Iya, iya, iya. Ae, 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 ae. Iya, canda. Iya, iya. Iya, iya. Woi, sembuh. Iya, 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 iya. Oh. Tawang mangu kotane gunung lawu kebekan apa riwi soto Dino minggu muda-mudia sesonyo balik kabar ombak-ombak tumbak kongro coba hajat ceria as karo mesem guyu kempe dengan tawang mangu indah bakso kudo Mataram tarik cok yo saya ayo Kipro Professional Sound System Killer.
panenda tumrap pariwisata rame-rame nang isi ing samudra aja lali kabeh kanang mitra monggo aja nganti keri suka-suka kanggo ngelipur ati rawisata muda-mudi gembira Nuswantara uga manca negara kabeh wae sing kakung lan sing putri parang trites kae wis nganti-anti gunung-gunung sinawang katon asri wayah sore gawe tentrem ati iya ayo dik yo jaluk klasikan banter mas yo Buanter mas. Ya. Slow. iya jaluk klasikan mas Jawa mas jaluk klasikan yo awake penak tengok wae. Lenggah wae penak. Yo, klasikan dibanter Mas yo. Heeh. Musike kok jur. Ya, burung. Yo. Iya nek. Oke. Ya, oh. Hus. Iya. Yo. Woi. Oh. Oh. Slow. Yos. Iya. Ya Mas. Yuk. Yes, ayo. Yogyane kang para prajurit lamun bisa sira anulada ado ing nguni ceritane bahu ing maes pati Ayo Pak Nur. kang aran Pati Swangda alala Yo. abuhan Yo. ane Yo.
Angkara Kuna kaya purune kang tenan tepi. Ayo Mas. Anaka netra ayo Mas yo. Ayo. Beksa Kuda Mataram yo. Woi. Ayo. Ayo Pak Nur. Yeah. Yo. Sio Mas yo. Meneh Mas, meneh. Yo. Mas, yo. Yo Mas Pawang digotong ke mlebu Mas. Wis kapok ora kowe. Yo. Silih nangkong Mas, silih nangkong. Zae. Yuk. Men rodok tentrem. Panyunane ayang-ayang dituruti. Ya, ayang-ayang untuk para penontonku sing request kudu wani joget. Harus kerja ki mau. Biar aman cewek-cewek wae sing cowok nih jogo nih joget. Ayo, Mbak Novi monggo goyang sareng. Nggih, Bapak Gito kasuwun mlebet wonten arena Bapak. Iya, men kajenge nyun berkah men aman kabeh ya Mas. Bapak monggo. Monggo Bapak. Bapak nggih, men kajenge aman lah. Wes. Ngene tak kula aturi lenggah wonten mriki nggih. Ya ilo-ilo dadi pawang ngono ya sengko. Pokoke dijaga sing omah aman ngono ya. Ayo Mbak Novi, kene, wes goyang, ayo. Ayang-ayangnya dikasih. Ya. Sesarengan Beksa Kuda Mataram, ya. Ayo, wes. Iya Mas, ya. Yes, wah. Oh, lintang rembulan ini. Yo, lintang rembulan sih Mas. Sabar. Biar aman sabar, nggih. Lintang rembulannya dikasih dulu nggih. Yo. Engko terus ayang-ayang. Siji-siji Mas. Iki karang. Yo, lintang rembulan sih Mas, yo. Yes. Sing lintang rembulan sing anu ya. Sing gone sing Indonesia apa Mas? Lintang rembulan. Lintang rembulan. Apa sing Oh, lintang rembulan sing Mas Santos. Ya. Gumo biar cayane. Apa sing endi Mas? Manut. Alah kabeh Mas. Mbah. Ora, yo. Akeh arep tengok-tengok wae. Sing aku anjur kowe wong kene nek kok nyambet gawe tunggu kono wae snack mau. Karang aku ya Mas yang resiko ki iso dibalang Kaisar ya. Wis pokoke santai wae wis rekoso dienggo bareng ngono. Gemang PN dhewe kok. Oh iya. Ya Mas sing Mas Mantos ya. Ade iki teko meneng wae nglak ditutuk. Oh iya. Iya Mas yo. Meneng wae. Ya Mas tutukan Mas. Mas. Tutukan. Nah, ndak ngono. Ning kon nutuk kok. Aji goyang Beksa Kuda Mataram asik. Lintang rembulan gumebyar cahayane Cahyane
wayah dalu durung bisa nendro wayanganmu itu Aku lunga ora kondo kaya tanpa dosa citra sliramu ganti rekoso ya asik yo. Kok kaya ngene lelakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu. kudu coba urip ning alam donya iku bebaringi sing maha kuwasa Tompo kanthi ati legowo so iki lho iki lho iki lho beksa kudu mata goyang yo. iya Wayah dalu durung bisa nendro bisa nendro wayanganmu ing netro aku elunga ora kondo kaya tanpa dosa citra Beksa Kuda Mataram intro cok rekoso intro yo kok kaya ngene oh lakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu apa lan kudu wong urip ning alam donya di peparinge kang maha kuwasa ganti ati legowo ganti ati legowo ya yes dikasih ngerti ra mas ayang-ayangan nyanyi dhewe iki tak kandhani ning aja kaget piye salah kok lintang lemburan jijine oh ayo sembuh wong kono weling musike ngono kok ya wis ora heeh wis penting sah ya mas wis ora gelem kok mas oh ora gelem wah do saya urung padha oh iya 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 yo lintang rembulan sing ndeke Mas Mantos ya ayang-ayang limsake ya nunggu ya ora apa-apa Mas engko nek mari engko tak tambani dia oh nek ana wektu turuti iya Mas yo oh ayang-ayang kasih piye mas ayang-ayang aku ki dipentelengi Mas Surya ya kowe ki jan kowe ki mbelani aku malah yes. Ya wis iki lambene kerang nyameng iki Mas heeh oh ya iki jane cetane sing endi iki sing endi Mas sidane Mas Mas mesakno aku Mas sidane piye iki kowe sal milih sal piye iki miring oh iya mbangane gonta-ganti ganti sorok ya kesel ya Mas Adin kan ya lah kendir kuwi nek gitu
dunya ra iso gak Joko yen durung tak bisa mbring kanggo ngoso. Mas kowe asik tak sayang ralilo aku kudu kelangan Akang Mas mustikane ati tresnaku siji tresna iki abadi. aduh dewa-dewa ning asmara ati anggon kula laput tresno datan ndak saking coba Tak rewangi, tak pateni, laire tresno kang suci. Kasunyatan yen to aku sliramu isih wiji Baksa kudu Mataram lho iki. Bakso Kudu Mataram Gepro Audio Sound System luar biasa so. Beteng rasane ati kang anda Aduh duh. Lian anyawang aku kowe aku katresna Kang Mas wong bagus tak celuk ojo seleh katresnan yen pancen tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni. senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jogo yen durung kapisah brengkang kuwasa Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Hane Mas Musti tekan ning ati atungoku siji rasno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiti. dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula laput tresno datan kendhat saking coba Tak rewangi laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. yes bawa masuk yeah. Beksa Kudu Mataram. Ayo mas. Yuk. Terima kasih untuk sedulur-sedulur seni semuanya. Yo mas, yo. Yo.
Yo, tarik dulu Mas. Ahe, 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 he, ahe, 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 he, ahe, ahe. Huh? Huh? Yuk, yuk, yuk. Oh, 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 oh. Iya, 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 iya. Orang, selunya mas, hati-hati mas. Yuk, yuk. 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 Ara. He, ahe, he, ahe, he, ya, he, he, ahe. Yo.